Lur, piye kabarmu? Kowe ngerti ora? Iki tanggal piro? Iki tanggal 1 Lur, tanggal 1 Juni. Ngerti ora? Tanggal 1 Juni kuwi tanggal apa? Tanggal abang. Kowe ngerti tanggal abang kuwi memperingati apa? Hari lahirnya Pancasila, Lur. Kowe ngerti ora Pancasila? Pancasila kuwi ideologi lan dasare negara Indonesia iki, Lur. Ora enek ning negara liya. Kudu mbok tresnani, kudu mbok sayangi. Ngerti ora, Lur? Gatel, Lur. Nah, ojo lali. Aku Pancasila. Ya, Lur. Pancasila, Lur. Ngerti ora? Ya wis, ngono tok wae.